seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kae wong mulang ngene terus mulang ngawur-awuran. Iku mah jam 09.00 wae wong kerja dikon ngaji. Wae wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedunyan dijak ngaji ra gelem malah milih tuh. Dunia itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang. Tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kula jam 9 malam. Saya di masjid jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini, milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Dia itu ada di hadis itu. Sampai baca di Ihya itu. Babu Fadlil Kasbi. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, ada apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya be sahabat yang kayak santri-santri nganggur, ya Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri. Ya nganggur macam spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom guagah. Cara kene ya nggo pacul, cara kene iki cara Arab ya mereka dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Sampeyan lihat dia ya. Halla kana jaladuhu fillah. Maksudnya betapa bahagianya dia andekan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok can nom-nom sigagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahan iku lillah untuk Allah. Terkait Kanjeng Nabi la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Makanya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Lah Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Thalib itu udah gratis. Beliau dari Abu Thalib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiang. Jadi itu tegene Abi Kapsah. Jadi beliau nak kundur dengan Abi Thalib tapi jam kerja. Ini ku Ra'il Ghanam, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang tengah Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun. Niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Sam. Itu kita tarik-tarik umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin manis tato amingkumul ba, kena jadi biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa nikah sunatku, sing ra seneng sunatku falaysa. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan manis tato amingkumul sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu wujudul jawab iku biwujudis sarti. Berarti khitab falyatazawwad iku nunggu khitab manis tato amingkumul paham? Tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin nerang ngono kan gak wani. Lho kalau riyen pas bareng sareng langsung kerja lho terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Tapi cerita ikan harus entek dibunuh para kiai-kiai yang enggak begitu kan. Kowe mondok gak siap kan ngrono hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tadi krungu-krungu nek Rasulullah kerja sik sedurunge nek kaya krungu-krungu. Ya krungu hadis manis tato amingkumul ba'faliyatazawwaj. Tapi hadis itu kan enggak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis bahwa anekah sunnati faman raghiba an sunnati falaysa. Kowe nikah sunatku sing ra seneng no. Nah, sunah Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah ini perlu diingat, sebab itu ada pepatah terkenal di kalangan ulama, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah fantasi iku mbok anggap aku. Nah ana pepatah terkenal al-Islam
mahjubun bil mustahil. Islam ra maju gara-gara pemeluk dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam kaya visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku tentang kawin prakawin kita pakai hadis manis tato amikumul ba'ata fal ya tasawwat yang mampu kawin. Fa inna wa ghaddul basar wa ahsanul farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan. Titik. Ghaddul basar wa ahsanul farji. Titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambe hadis tanah kahu tanah salu fa ini mubain bikumul umat. Wah nak nikah nang dia anak semua akeh bisa. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres kan terus kon kumpul terus kan maksudnya nah dia nih dua asar wis meneng ngono maksudnya ngumpuli terus ben anake nang tapi tanpa diilmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas diarap itu putus sekolah kabeh dia anak papat kelaparan kabeh ya mergo cara memahami Islam tuh pelan-pelan. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha terus. Semua diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al-wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira mari mawaddah memarai teman-teman piring. Kira-kira duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi nera tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah harus kita lawan. Ini mergo al-wasail fi hukmin. Karena soal Nabi, kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anake. Untuk akeh kan gak kudu 7 kok lho. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligami ini kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk kok terusno nikah sunnati. Dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi ra sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Itu kan hanya itu tadi benar teori ini wow al-Islam mahjubun apa? Bil muslimin karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut-marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU kula nganti sakniki protes. Iki kula lakoni tapi kula protes kula teng Yogyakarta teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten teng mriki. Ngadat NU ben-ben aku ngaji teko tek kene disambut wong do nyucuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jari ilmune akeh tapi temanya monggo didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Monggo dari yen ngenteni sing karek wae. Wes sing karek wis teko wis bar mangan. Ono neh sing karek kan. Monggo dari yen niki dereng. Sing ngajine sok apaan. Aman monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daran meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiye ini ikhlas mung bedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk diteni nek Pak Kaji iki ku mayor. Nek iki rapati mayor. Nek iki buwakil mangane mbek tembe. Sesuk pengajian-pengajian Jamiah Fatayat Nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji Melomo, di kaji Medit. Gara-gara iku mau pengajiane pakanan dadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula medhit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji temandangan nggih ngoten. Wis nang ngene enak Gus sing medhit ra ketara, sing lomo ora ketara. Aman to.
Jamaah-jamaah rutin fatat muslimat do niteni kabeh. Nak Pak Haji iki lho, mau Pak Haji iki mergo itu tadi. Ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam niteni. Nah iki sangune rada akeh iki sithik. Diben-beno glodok kabeh, diben-beno. Ya cuma kiai muru arah bakas tapi diam-diam niteni dene. Nah iki sangune akeh. Iki sangune sih. Diben-beno agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutai, kita mulai dari diri sendiri. Mana kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, tujuannya ngaji. Bilang kok mangan kita sak kadari, ya namanya kumpul orang wajib mangan. Tapi benar-benar kita ini sebagai selingan, tidak sebagai tujuan utama. Kalau saat niati udah pintunya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Kok repot urip paling sebentar hisap pangeran lah dihisap sampeyan. Tengok urip diame. Nah itu tadi betapa versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh kita misalnya berfaham sebetulnya salah tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ane saat ini monggo balik tegene garis ing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan manistato aminkumul ba'da falyatazawwaj, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai manistato aminkumul ba'a baru falyatazawwaj. Tapi misalnya tidak falyatazawwaj karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinaan itu falyatazawwaj apa ndak harus tetap kita lawan perzinaan karena wala taqrabu zina innahu kana fahisata wa sa'a sabila zina tetap kita jauhkan. Nah setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi wamin ayati nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada wajah ala bainakum mawaddatau warahmah. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakatno. Malah sing intine ayat litas kuno ilaih supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Dan bojo mrambok nafkah ya jedar lawang entak piring piro wis kere piring men bontang banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Wah anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana waja'ala bainakum mawaddatau warahmah. Ya anane musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha ro EPDWD. Mak muga ora takdir aku moh untuk masiku. Muga ora takdir disalah-salah, muga atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak. Wong-wong untungnya rada hipersek cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak mboke kan nak meningon. Cung muga ora kadung dia anak. Dadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung do cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi seneng kepeksa. Dan ini mau kadung dia anak. Kan sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora tendang bodon. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan ya, antara nikah sunnati dengan kenyataan qasdun nikah. Ini ku ada wajah ala bainakum mawaddatau warahmah. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti tanah kahu tanah salu fa inni mubahik bikumul umat. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga roh umat itu kelaparan kabeh anggap kabeh kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek mok 3 4 tapi kualitas. Ambek 7 ora kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan 7 songo. Wong jamaah wong loro yo wis darani jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup 2. Mergo jamaah mesti syaratnya makmum mbek imam wis darani jamaah. Artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu aqalul jami salah satu nek 3 darani sing ngongkon ngartekno 7 songo sapa. Terus wong anak empu itu kuru kabeh. Pira-pira ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan takel. Lah berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB-KB-an ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB-KB. Nah, untuk perkara KB-KB diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB boten. Misalnya sampean ngaji, ngerti.
ala rajul nafaqatu ahli, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampeyan kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak songo bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, nujahidu maka saya mau ikut jihad sama jenengan. Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya, apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, ala kawalidatu. Lah kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. Naam ya Rasulullah, kula cek ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu, sebagian riwayat lah kowe duwe ibu. Ya kata ya Rasulullah, qal fa fiha jafajahid. Ya wis kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Harusnya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong Islam. Lah apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan. Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan pelang-pelang fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim kaya kula. Sing artinya sing balekno tatanan. Kula nu mulang teng sarang mboten ate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten ate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, Gus niki hukume piye? Cangkemmu zaman akhir takok hukum, ora usah takok hukum. Hukum bareng. Tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpek dhewe wis kiai dadi korban go sowan-sowanan. Jare alasane nek kula sowan kiai ati adem, bangkune ra adem ning omah bojo jedar-jedir pure-pure gara sowan adem. Bangkune ra adem pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra ora nek diakali ke sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa ae. Alasane valikrim deva nyen tamu di rumah. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip musalah mesti. Soal teh itu juga itu wong teh murah, tak nganti-nganti gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno. Jadi sowan kiai ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman Gus ngene. Lha kok apa neriman tak nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe ngono kali. Bojo kula niku mboten neriman. Lha kok apa neriman? Bojo kula elek lha kok apa mbah arek. Lha kali kiai dong lho, umat kula mbek kula rapati loyal. Lha kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng ngono jenenge ora loyal. Kowe ora loyal umat tembokan loyal kok penak. Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan. Lha apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing kelola umat kan. Kowe wong rasane nyual wong liya, awake dhewe disowan. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mpun niku cerita itu tadi ya dadi saniki ampun bakas khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mpun saniki mau kula janji qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuhe. Zarni wa man khalaqtu wahida. Zar ninggalo sira Muhammad ne ingsun, ai utrukni tegese ninggalo sira Muhammad ne ingsun. Waman wong khalaqtu kang gawe sapa ingsun atfun alal maf'ul au maf'ulun ma. Wahidan ingkang ijine halun min man saking dawuh man khalaqtun au min domiri itu saking domire ikilah man al madzufi ingkang den duwang min khalaqtu saking khalaqtu. Mergo cara nahwu kan waman khalaqtu ai khalaqtuhu. Dadi wonten domir sing terbuang. Aimun faridan tegese ijen bila ahlin kelan tanpa ahli wala malin lan ora dunya. Wa teman al Walid bin Mughirah al Makhzumi. Wa ja'altu lan gawe sapa ingsun lagu maring man malan ing donya mamdudan ingkang akeh. Wasi antek ingkang jembar mutasilan ingkang ketemu. Minazuruk saking ingkang saling berkelanjutan maksudnya mutasilan. Minazuruk saking pira-pira tanaman wa duruk lan pira-pira poan susu perah nih.
wa tijarati lan perdagangan. Wa banilan pira-pira anak asrotan 10 aksara tolu akeh. Syuhudan hale iso nyekseni kabeh ya seduna tegese sing iso nyekseni kabeh al mahafila ing pira-pira pesta. Wa tusma'u lan dengar apa syahadatum kesaksiane wong akeh. Wa mahatulan jembarno ingsun ai pasatu tegese jembarno ingsun lagu maring man. Fil aisy ing dalam penguripane wal umri lan umure wal walad lan anak tamhidan lan jembarno ten. Sumayat mau mongko nuli seneng sapa man anak cita ento nambahi sapa man. Wes tak kei donya akeh jek kepengine tak tambahi kala aja mengkono la asidu. Ora bakal nambah ingsun ing man ala dalika ing atase mengkono-mengkono mal. Inna usatamne man kana ana sapa man ayatina maring pira-pira ayat kita ayat Qur'an diksi Qur'an iku anidan niku wong sing akeh mungkire. Mu'anidan tegese sing mungkiri. Sauruhikuhu sauda. Bakal napa nenggelamno ingsun ing man ayu kalifu tegese maksa ingsun ing man saudan ing kepayan masyakotan tegese kepayan men adab saking siksa auja balan utawa jeneng gunung minarin saking neraka yas adu ingkang munggah sapa man fi ing dalam jabal sumayah wi mongko nuli tenggelam utawa turun sapa man abadan ing dalam selawase alam.